lan Bagong. Piye, Truk? Iki nadyan wancine iki gawat, situasine iki gawat nanging ya aja banter-banter Kang Gareng. Kowe kelawan aku lan Bagong nggo mikir kelawan kakekne Semar sing wis murca sawetara wektu. Malah iki sinuwun ing Amarta ya murca iki Kang Gareng. Lah ya kuwi ya, Truk. Gegambarane ngantarane kawula lan Gusti lan kawula kok padha murca kabeh ya, Truk. Wah iya. Lah yen kaya ngene iki yen nganti keprungu dening Ratu Mancanegara, wong-wong Mancanegara, wong-wong sing mengenake kelawan negarane dhewe. Wah, ya terus gagian iki Kang Gareng kepengin ngrusak ngrubuhake adeg-adeking negarane dhewe ya kuwi negara Ngamarta. Ngono ya, Truk. Sebab apa? Ana mangsa kala iki, wah, pancen iki donya Kang Gareng. Iki donya sing duwe gawe. Ana, Truk. Pancen wis mubah musik ing jaman, wis mubah musik ing mangsa kala kudu kaya ngene iki. Awake dhewe ya kudu ngati-ati Kang Gareng. Ngono ya, Truk. Bagong barang. Wah iya siap siaga, Truk. Lah iya. Ning ngene iki awake dhewe leren luwih dhisik, ora ketang sak padha rong padha. Wah, kuno kawan kok ora seneng-seneng ki ya. Ora pantes ya Kang Gareng. Iya, Truk. Ora ketang mung sak padha rong padha, awake dhewe ngaturake suka mari suka. Ora apa-apa ya, Truk, ora apa-apa. Iki kunjuk para pinisepuh-sepuh hati sepuh, para kadang-kadian warga hukum ana ing desa. Termas khususe lereke ana ing dukuh. Getas kene. Wah, alhamdulillah iki awake dhewe lumantar panjenenganipun Bapak Kadus Mujiya. Mapan ana ing Sendang Sari kene, ana getas kene awake dhewe wah digelar wayangan Kang Gareng. Wah iya, Truk. Ya. Ya ngene iki saka dawuh panjenenganipun Song-song Agung Kang Asta ana ing dukuh getas kene Kang Gareng. Lagune apa, Truk? Iki mau ora mau. Malah wis swatara nggone wah rawuh ana nggo buku, Truk. Anu rek. Iki paring dawuh. Ya gumune panjenengane Song-song Agung Kang Asta ning dukuh getas kene. Warga agung ana ing dukuh getas kene padha sayuk sengkut gumregut nggone ngadani tasakuran sedekah bumi iki Kang Gareng. Ngono ya, Truk. Malah padha setuju sayek saeka praya rumangsa andarbeni melu ngrungkepi mulat sarira hang rasa wani. Holobes kuntul baris nggone nyengkuyung ananing pagelaran wayang kulit iki. Daurunan dhewe-dhewe ya, Truk. Iya. Apik. Ya, menika dipun aturaken pesenan saking panjenenganipun Bapak Mujiya. Gugur gunung. Ya, ya. Ngono ya, Truk. Ya, dados, Cong. Ya. Sindene-kur maju papat-papat diulang-ulangake mestinya rambunge ngelopis kontol beres ngelopis kontol beres ngelopis kontol beres ngelopis kontol beres.
Iki gambaran Kang Gareng ya kuwi sengkut gumrek guting para warga agung ana ing dukuh utawa dusun Getas kene Kang Gareng. Wah iya Truk. Wah. Alhamdulillah iki kena kanggo patulodo, kena kanggo panutan. Marga sakiwa tengene ana ing dukuh Getas kene. Ya. Wah, mau ngarep song-song agung kang asta ana ing desa. Termas kene. Wah. Pancen nggih nyuwun sewu wong isih kanca sekolah durikala ana pawiyatan SMP kok Kang Gareng. Oh, ngono ya Truk panjenengane song-song agung. Panjenengane Bapak Haji Niti. Rong periode nggone ngasta to. Ya, wah luar biasa. Ya, nderek ndedonga muga-muga tetep lestari widodo lancar nir ing sambikala. Nggone ngasta pusarane ngadil ana ing desa. Termas kene ya Kang Gareng. Wah iya Truk. Wah. Nggih, alhamdulillah ugi kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Mujiya. Minangka kadus wonten ing dukuh Getas ugi perangkat desa. Bapak Mudin, Bapak Kaur, lembaga desa, tokoh masyarakat ingkang sedaya sampun sengkuyung, nguyung-nguyun. Nguyung-nguyung wontenipun pagelaran wayang kulit ujub inggih menika sedekah bumi. Lumedi lan lumaku kanthi lancar ya, Truk. Iya. Nah, yo iki coba kinanjake karo pesindene Kang Gareng. Ya, mbok-mbokane ana pira, Truk? Mbok-mbokane ana loro. Sing nom-nom ana telu. Sing ra mangkat telu. Mergo apa kodanan? Iya. Iki ana ingkang nyuwun saking panjenenganipun Bapak Mudin. Ya. Lagone apa, Truk? Nek kari milih ninggal katresnan apa lali janjine? Wah, kanggo lelipur para kadang-kadang lan paraga agung ana dukuh Getas kene ya, Truk. Iya, iki pancen dipun aturaken. Ya, heeh. Yo, iki diwiwiti saka Uul dhisik. Ya, Ul. Kene Kang nomburiku, Bang. Iya, Truk. Ya. Yo, cak-cek yo. Nah. Kayak nak nyampe pemean. Wah, nek iki wis ora perbeda karo kanca Arum Laras napa Arum Sari nggih? Ya wis padha lah. Padha kepenake. Ning nek nduk iki kae wah iso judhek nang pikiran. Aduh. Dijak mlaku kok lendot. Aduh. Ya Ul. Nah, dipun bawani ya nganggo bawa. Menika pamundhutipun saking panjenengane Bapak Mudin. Ya. Nah. Ya. Sayang yo, Reng. Sayang apa, Truk? Apike kaya ngono suarane kok ora ndek bojo. Padha-padha. Lah, piye kepethuk ya kaceke adoh karo aku umure. Wis ora mikir ya, Reng ya. Iya. Lanjut.
apik-apike wong sing sih kaya ngono kuwi ya truk tegese piye? Wah. Nek kaya uwul ki ana sing isih didol. Adol apa? Lah adol swara ki. Beda karo aku truk. Arep adol apa? Gatekke sertifikat. Aneh. Ha iya. Yo lanjut. Gumunku barang kaya ngono kok menyang-menyang dhewe mulih-mulih dhewe. Oh, wanita mandiri ya, Pak. Lah ya gomburi iki apa ya ana setrome apa piye ta ya? Mbok ya diterterke ngono apa piye? Alah budal dhewe iso lho, Pak. Hah? Budal dhewe Ayo beda no, beda. Mangke ndak mampir. Ayo ora apa-apa nek mampir dijajakke ya ora apa-apa malah. Lah ya jajane kuwi, Pak, jajane kuwi ning endi? Jadi mampire nang nggon warung-warung ya ora apa-apa. Jadi aja nang hotel lho kuwi. Are nek rombongan iki ya ora kok, Truk. Iki rombongan tertib kok. Tertib iki nek ya roh wong akeh. Yo. Sumanding sisihmu. Weton ki janji weton reden utawa pegunungan ngono kuwi wis mesti akeh apike to nganu rek. Kono to, akeh apike. Kono ki desane Uul ki ya ana rombongan pawiyatan utawa rombongan kanggo belajar rawitan ki ya ana. Oh. Lah iki sisih iki rek ya padha wae iki rek ya jek ajaran. Ning ya nabuh ya iso, nek ditabuhi Truk ya aja. Nuthuk ya iso, nuthuk gamelan kuwi, ning aja di urung wayahe ya Truk, urung. Bawa-bawa wis iso Truk, iso nek bawa-bawa. Nah iki ya wis ora tau prei kok ndapuke nyang melu langen apa melu apa ya. Taman. Yo lanjut. Ya. Nek sing ngukul ya ora dapuk nang taman no. Melu ketoprak dapuke ya sing Dadi ula, Pak. aja. Sing ngentekno sajen kae lho. Oh, gendruwo ta, Pak? Ah, lah ya kuwi. Ya kuwi ya pantes kok. Nah iso to ya edan mu nek aku dadi taman ngene lah. Ecek ya ram. Ngerombong Jamil. Lah ya kuwi to. Melu-melu dapuk. Wah, sore dapuk Penyanyi. nyanyi. Bengi sithik dapuk taman. Iya. Rombongan rodok bengine dapuk. Ula. Yuk macan lho Pak, sok to, Pak. Wah iya bar taman ki metune mesti Ula. bangsane gendruwo terus bangsane setan-setanan kae kok. Iya to, Pak. Lah sewengi kok ana sing dapuk ping 3 ping 4 iki terus piye? Ketoprak iki terus isine pira sing nang jero kae? Tak inguk-inguk kok waduh iki kok isine mung kaya ngene. Baraup ganti baraup ganti baraup. Aduh wong-wong papat kok mlebu metu wong papat tok. Aduh, kaya nang kali menang ya. Ya aku dikomplain kok wis kapok aku wisan. Ndobel ki pancen ya ora menak, Gang. Tanggungane berat. Ning kowe ra ya iso dadi maklar ta, Truk? Wah, maklar ki ra cucuk. Sing cucuk sing do nglakoni ngapusi ngono ya. Ya iso aja dilakoni. Yo lanjut. Rina Ya
Alah mboten nek Di. Nah pas ra ndek duit ya cepet tuwa. Ya. Mong sliramu Ano. nano liya. Ya. Ayo. Tak tresnani lahir. Iki mu apa lagune Ul? Bawane nganggo bawa apa? Pangkurinoso, Pak. Panggurina sangka tibane. Ninggal katresnan. Oh, nggih. Ora lali janjine mau. Mboten. Ora. Nggih, menika saking panjenenganipun Bapak Mudin, menika katur panjenenganipun Bapak Kadus, panjenenganipun Bapak Kades. Nah, sedaya perangkat desa dan lembaga desa. Nah, monggo lanjut. Ya. Tak tresnani lahir Monggo sak langgamipun, sak lagunipun. Ya. Dados nangis sajroning atiku sakwise sliramu ninggal ya. apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Cocok tenan ya, Truk. Cocok. tak suwun rina lan wangi muga-muga Gusti Oh, Dara. Ya. Coba aku tak jajal sing sinden cempreng iki. Ketoke kok suarane penak ya, Tru. Mlerek sise. Ya. Iki sing Mbak Handayani mu, Tru. Rene njal, ndasmu tak tutuke njal. Nah, yo Mbak Handayani. Jajal. Ojo lali pawalengku ugemono kang mas janji-janjimu Pantas naik itu ya. akan
kaya ngopo saiki? Ora mung suarane sing apik. Lah napane? Klebu joget iki kaya ngopo aku tak eruh. Lah namung garek sak ceritane tok ya. Lho, mangke dipun baleni malih ora Oh, apa-apa. baleni le. Ya. Apa karo PP? Nah, kaya ngopo dijak bareng. Nah. Ya. Uul ya. Wah, nak uul kok lah adu bakong. Bokong malah gledak sing iki kan. Yo, ngadeg coba. Ya. Lah ampun iki lho. Ngadeg to iki. Aku kok ora krasa. Aja lali bawalengku. Anapa, Truk? Apa ana pere ya reng ngono kuwi ya reng? Ha, mayokno biasane nggon ketoprak iki apa ya ngono kuwi? Sing marai do tawur iki ngono kuwi ya reng ya. Kira-kira nek enten peren kok manggone teng sebelah pundi? Ah, ndhuwure pongkon. Lah kok wah, kok kaya ana pere tenan. Alah. Yo coba loro dibarengake goyange kaya ngapa? Ah, wah, iki cocok madolno tenan iki reng. Wah, iya iya. Ya. Alah. Ya, Mbak Yani. Aja ngelangan lho. Kedengan goyangane kaya ngapa coba dipamerake. Engko ben ditimbali Mbah Kadus meneh. Aja lali bawalengku. Golekane dek angel men kok. Ya, satu lagi. Nggih, napa? Nah, ya engko barak satu lagi terus nutuke lakon. Ateran napa mau lali janjine nggih? Nah, lali janjine nggih sae. Nggih, pun lali janjine. Lah nggih permintaan. Nggih, panjenenganipun Bapak Mudin niki saking Bapak Mudin. Ya. Lali janjine. Aku sing tak wah, pengenake mung egolane ngono kuwi kok, Reng.
Dahne. Lagi egolane. Ganti Mbak Pipi nggih. Wah, madulno tenan ya, Truk. Lah iya. Apa Mbak Dayani? Hah, lali? Lali janjine ginerap ngaplak kemawon. Nah, yo dados. Iya. Yo peyo. Saiki iki. padasan tenan iki. Aduh. Mun gadah garwa dereng Mbak Handayani. Hah? Kula tesih rapet niki. Hah? Cek rapet. Sih perawan nggih. Cek plastikan.
Nggih, nun sewu nggih sampean gambari tekek. Nak tekeke kula mapan nek mboten madhep mendhuwur. Sik kaya Mas Penjol kon digambari tekek. Yo lanjut. Nah. Janjane kowe ning ngendi? Tenan bangkeane iki Kang Gareng. Wah. Madulno tenan ya. Yo Kang Gareng iki Bagong sawetara awake dhewe nggone geguyonan. Dicukupi luwih dhisik. Ayo awake dhewe enggal ndereke Ndara. Janaka nggone ngupati lan bapak lan sinuwun ing Amarta. Ayo Tru enggal bebarengan nututi ya Tru. Niat sesmo matur marang Sang